Setyo Wijoyo, Jordan Audio Production. Mencari pengganti mu, walau
Aku wes rilogo timbang kowe neng kene mung gawe loro. Aku pancen rapantes kanggo awakmu. Pajak official Setio Wijoyo original Jurdian Interpress Audio Rental. Terima kasih. Aku wong Jawa sing tak tresnani. Wis ora usah nangis. Sing wis ya wis. Pancen mlarat bondo, pancen aku wong ra duwe. Nanging apa salah yen aku tresnani kowe. Yen pancen ra tresno ngapa ra kandha biyen biyene teko atimu mung gawe tatu. Ucap mundik wingi tak eling teko sepene, susah seneng jarine ora arep ninggalke. Nanging nyatane kowe wis gandeng karo liyane, teko atimu ninggalake aku. Aku pancen ra pantes kanggo awakmu. Setio Wijoyo original juga dapat ja official Jurja Interpres Audio Rental Patur Subandut. Terima kasih. Tiki beli esok-esok nangis sing wis kok wis penting lah wis tau ta wis tau dik. Ucap mundik wingi tak eling teko sprene, susah seneng jarine ora arep ninggalke. Nanging nyatane kowe wis gandeng karo liyane, teko atimu ninggalake aku. Lunga aku wis ilo timbang kowe ning kene mung gawe loro. Pancen ora pantes kanggo awakmu. Lunga aku wis ilo timbang kowe ning kene mung gawe loro. Wis marah matiku kelakon ngremuk atiku.
ganggu awakmu. Aku pancen ora pantes ganggu awakmu. Pajak Official, terima kasih. Buana Saputra, Elsa Pro Audio. Aputi wong nandang tresno tak belani nganti tekan pati. Tresnoku mung kanggo sira kusumo baku sing merah ati.